Mulai wae kowe dadak sumbar kelawan Rangga Pak. Saiki wis temenaning padu. Aku kepengin mangerteni sapa tenaning. Loh, bagian adu mesti wae aku bakal tumpah. Adik juara proyek. Aku duwe rasa seneng kelawan kowe Bapak. Aku tiko yo ngopo. Aku bakal golek tompo kanggo kowe supaya aku sing teko Rangga Pak. Rangga Pak. Yo. Saiki kowe ben aku sih karo aku. Yo. Aku bakal golek tombo kanggo kowe, Mas. Iki supaya kowe iso Tadi sebelum besok kerasa kawan. Aku ngerti tenane kowe iki urung mati. Rangga Pak. Rangga Pak pi. Bayo ngono yo. Iki sawetara. Rangga Pak pi. Kowe iki tenane ngopo? Kowe iki bilang Rangga Pak. Wes tak kowe rasa sekarang. Ayo. Kowe mati. Kowe kepengin mati tenan. Kowe tega karo aku, ya ora apa-apa kowe gak mati aku. Rangga Pak pi, Rangga Pak. Saben dina ning Gunung Bromo ki sing ana kowe karo aku. Saben dina kowe gegladen kelawan aku. Olah bilaraga kang supaya besok